Yo, Rat. Enek oleng. Aduh, ayo teko pasar barang to. Lah iya. Wah, teloko 12 iki. Ayo nang ale ayo. Nang ndi? Ayangku nang ndi? Hai. Le, kok teko kene? Iki jane oleng apa duduk? Kok bedane ngene pacaane? Waduh bahaya wong gendeng kok turut pasar. Denok. Oleng nok. Oleng iki. Oleng. Oleng. Apa ngapa? Pacaanmu ki oleng dan menyedihkan. Kok bedani banget. Denok. Aku padamu. Lho aku dandan kok salon pas mau aku iki. Piye, wis ganteng rong. Oleng. Salon, Ling, duduk salon pas, kok mbok tambahi salon pas. Aduh, sakno, Ling, kok gak waras-waras to kowe iki? Ganti to jenenge.